Surakarta enjoy bersama ARS Gajah Mane. Putra ARS Selecting terima kasih Mas Iksan. Buan Bang Nata terima kasih, Bang Wisnu matur nuwun, sukses. Serasi banget NC. Saben dino rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok kaya tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Ayo Mas. Cintaku mbok yo sampun le nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo madu lemat paras itu karo atimu rumono kembangan manisku Do sayang ngapunten saestu
Ridwan, terima Terima kasih, kasih.